Apabila Allah sudah menempatkan manusia pada suatu keadaan batin ataupun keadaan zahir, yang mana keadaan itu tidak berlawanan dengan syariat agama, maka hendaklah manusia itu menikmati atau melazimi keadaan itu sampai Allah yang memindahkan manusia tersebut. Dikatakan oleh Ibnu Athaillah Sakandar, ma taraka minal jahli syai'an man arada an yuhdisa fil waqti ghaira ma adharahu Allah fihi. Iku panandikane Ibnu Athaillah Sakandar, ma taraka minal jahli, mergo niku wonten mataroka. Terus ten ini wonten jahli niku maknane bodoh. Mataro ora ninggalake apa menal jahli yaiku kebodohan. Jadi maknane bodoh banget. Jadi bodoh ini wis nopo. Bodoh niku wonten 3, nggih kula jelaskan. Syai'an man arada an yuhdisa fil waqti ghaira madharallahu fi. Kalau terjemahkan dengan bahasa saya sendiri, yang jelas kemudian medal bagi kaidah pangandikane Ibnu Athaillah. Mataro kaminal jahli, bodone banget. Bodoh sih paling bodoh maksudnya. Man yaiku wong. Man aroda, bodoh banget wong kuwi, bodoh banget manusia itu yang meninggalkan apa yang sudah diberikan oleh Allah, ghairama, untuk mendapatkan atau meminta atau mencari sesuatu yang baru, padahal Allah sudah memilihkan yang terbaik untuknya pada waktu itu. Terjemahannya nggak? Saat ini kalau atomnya tafsir. Terus tafsir itu dipanggatikan Ibnu Athaillah. Semongso utawa bahasa Indonesia ini apabila Allah sudah menempatkan manusia, terus kula panjenengan sana. Apabila Allah sudah menempatkan manusia pada suatu keadaan itu baik keadaan badan zahir, baik itu keadaan hati. Apabila Allah sudah menempatkan manusia pada suatu keadaan batin ataupun keadaan zahir, yang mana keadaan itu tidak berlawanan dengan syariat agama, maka menurut sebab mesti wonten akibatnya kaidah keilmuan. Sebabnya ini kaidah keilmuan orang kan dihubungi karo hakikat. Sebabnya ketika Allah sudah menempatkan manusia di suatu keadaan, baik keadaan itu keadaan badan ataupun keadaan hati, dan keadaan itu tidak berlawanan dengan syariat agama, maka hendaklah manusia itu satu, menikmati atau melazimi keadaan itu. Nomor kali memperbaiki adabnya kepada Allah, tata keramanya kepada Allah. Nomor 3, ikhlas dumateng keadaan menika. Nomor sekawan, jangan pernah sekali-kali untuk pindah kepada keadaan lainnya sampai Allah yang memindahkan manusia tersebut. Diteruskan, apabila manusia menghendaki pindah dengan dirinya sendiri, maka dia termasuk orang yang sangat bodoh dengan Allah, lebih bodoh daripada bahlul murakkab.
Mungkin kalau jelas, ini pemahamannya ngoten. Jadi kalau jelasnya goblok ini, goblok niku wonten tiga. Nomor setunggal jenenge jahlul basit. Jahlul basit niku wong sing ora ngerti, ning dheweke ngerti lek awake niku ora ngerti. Contoh, sampeyan kula tangleti, Pak pirsa kalih montor. Mboten, kula mboten ngertos. Niku jenenge bahlul utawa jahlul basit. Jadi panjenengan ora pirsa ning jenengan ngakoni lek aku ki ora ngerti, utawa awake dhewe ngerti lek awake dhewe niku ora ngerti, niku jenenge jahlul basit. Goblok sing nomor 1 niki goblok sing kadang-kadang di suatu ketika menjadi sesuatu yang terpuji. Contoh, jenengan ora duwe ilmu apa-apa blas. Terus golek ilmu tapi tetep ora diparingi ngerti. Pokoke goblok lah. Niku kadang-kadang nyelamet nih panjenengan sami khususnya mungkin pas ten yaumil hisab. Kowe tak lahir ning donya ngilmumu tekan ndi lek mulai. Lha boten gadah ngilmu Gusti. Terus kowe ngamal ngilmu boten gadah ngilmu kok kan ngamal. Oh ya wis selasa dihisab wis mlebu surga. Jadi wong mendho niku apike ngoten. Kadang-kadang wonten apike. Mane jenengan pengen ngaji kali kula ya pinter mesti di mana. Jadi niku kadang-kadang di suatu kasus jahlul basit niku wonten apike. Sing jelas panjenengan kudu pirsa lek panjenengan niku ora ngerti. Sing repot niku ora ngerti gaya-gaya ngerti. Kaya wong saiki niku gaya. Ora ngerti gaya-gaya ngerti niku bahaya. Sidik-sidik bid'ah ne, sidik-sidik ngaroke macam-macam. Kuatah sangat sak niki wis pokoke sing ngoten-ngoten kuatah. Iku namine jahlul basit. Ora ngerti ning dheweke kaya-kaya ngerti. Sing nomor kalih niku jahlul murakkab. Jahlul murakkab niku dheweke ora ngerti lan dheweke ora ngerti lek dheweke niku ora ngerti. Contoh, Pak jenengan ngertos montor, Pak. Nggih mesti ngerti lah Gus, mosok montor mawon mboten ngertos. Endi Pak montor? Lah ini sing dituding wedhus. Pak, niku wong gobloke nemen. Jahlul murakkab. Ngerti montor jadine ngerti tapi bareng kon duduhne montor sing didudingi wedhus. Gobloke mentok nih. Gobloke mentok. Dadi dhek ya ora ngerti wedhus, dhek ya ora ngerti montor. Wonten tiyang sing ngoten niku wonten sakniki niku ngoten. Slametan bid'ah genduren, bid'ah yasinan, bid'ah. Dhek ora ngerti yasin, maknane yasin yo ora ngerti, hadis yasinan yo ora ngerti, pokoke bolak-balik kafir bid'ah niku wonten. Bahlul murakkab. Sing nomor 3 bahlul sekalian Gusti Allah. Iki wis dhuwure murakkab. Wis murakkab wis gobloke nemen, niki saya enek goblok sing dhuwure murakkab. Lah kula panjenengan sami lek diarani goblok karo Gusti Allah ora gelem. Makane niki sinau, saya goblok apa ora karo Gusti Allah. Awake dhewe diomong goblok karo Gusti Allah ya ora gelem. Tapi perilakunya awake dhewe, bukti-buktine awake dhewe kuwi nduduhne lek awake dhewe niku sajane goblok kalih Gusti Allah. Niki diangen-angen. Bukti lek goblok kalih Gusti Allah napa dhewe iki mun kula jelasne dawane kaya wonten minggu sing kala wingi. Setunggal, bukti lek menungso niku goblok senajan ora gelem ngakoni lek dhewe goblok. Saben-saben atimu sing duwe pegel, saben-saben atimu sing duwe dendam karo wong. Berarti kowe iki goblok karo Gusti Allah. Mun wis ora mbok akonono tetep kowe iki goblok. Ing ngaji goblok kok alus-alusan iki ora kena. Kowe jenengan goblok nek putrane le, kowe kok goblok kok le. Lah ya ora pas to. Makane kalau ngaji goblok ya ora tok ban. Paham nggih? Dadi usahaan kok ngajine tambah ngawur. Mboten ngawur, sakniki bahas goblok terus. Bapak-bapak ingkang goblok. Lah ya ora pas. Gitu, ibu-ibu ingkang goblok minulya sedaya ya ora apa. Jadi bahas goblok ya mesti kudu kereng. Wong dituduh-tuduhne goblok mentole kan mesti suaranya mesti ngoten. Jadi kudu iso bedake. Senajan panjenengan udarane goblok kalih Gusti Allah ya ora kersa,
Ning kula caosi pirsa lek awake dhewe ora jenengan kok kula bareng. Kula caosi pirsa lek awake dhewe iki sik goblok karo Gusti Allah siji. Sik duwe dendam ora seneng karo wong. Wis niku jelas goblok kaya menungso. Dhewe iki wis digenahne. Eleke tangga niku tetep niku nggih pinaringan ciptaane Gusti Allah. Lah kowe pegel karo wong kuwi dendam karo wong kuwi asline kowe iki yo dendame Gusti Allah. Lah kan ngoten to iki wis kenalan. Makane ngaji hikam tambah halaman kok sik pancet ae uripe ning bebrayan masyarakat. Niku mboten ditutup mawon. Kayak yo ngaji sumuke kaya ngene ya. Dabar kan kula nggih lega ngoten lho. Makanya kudu ana peningkatan nggih ra ketang sekedhik sing biasane sik seneng rasan-rasan mulai mandeg, biasane enek wong pegel. Kula dhewe nembe nemoni ayat ngeten iki. Kula ngopi nggih, kula wonten tamu nggih. Kula nggih brebegen kula wis ngaji soalnya. Dadi kula ngopi, kula wonten tamu kula kathah nggih. Kula niku males nek siang bar ngaji, siang terus nemoni tamu nang omah terus males. Lah kula kok kaya ora oleh-oleh. Kula ten harus ngopi warung. Kula ngopi ning warung. Iki suwet niki ngerti warung kula. Iku wonten lare SMA lho. Lare SMA niku jajal motor. Montore niku knalpotnya dibedel. Niku jajal motor niku nek ping 5, Pak. Wah, suarane wis terus brebek iki. Kula mohon pemurang ngaji mesti tak parani tak kampleng iki. Wah. Balik. Wah, ngono. Aku jademan karo tamu iki. Sik Mas ben lewat sik motor. Kula mandeg. Kula mulai ngomong meneh. Wah, ngono. Iki piye? Kula arep nyandak niku wis kadung ngaji niki kula wis meneng. Kula meneng. Ternyata Gusti Allah niku ya sumpek kira-kira ngoten. Wah, akhirnya ngongkon bocah senom kaya santri kula ngoten niku. Bocah sing jajal montor wae diparani cekel tali gojine kuampleng. Balen ana. Nek kene nek kiai do ngopi, wah ayo balen ana. Minggat apa ora? Kalih piyambak. Kula ki meneng mau ngono-ngono kuwi ya ciptaane Gusti Allah. Makane belajar. Oh niku angel pol jenengan ngene ngaji memontak-mantuk mawon. Nek tanggane ora cocok sithik tetep merintik ati niki. Makane sinau, saestu sinau. Kaya wonten ora cocok mun dinglung ya Allah, kok jenengan paringi kados ngeten ya Allah ngono. Sarep nandangu ora usah. Wis akeh dinglunge, akeh pasrahe dhumateng Gusti Allah. Nomor kali tondo lek awake dhewe niku mendho kalian Gusti Allah. Sawise atine akeh dendami, akeh pegele karo wong. Sing nomor kalih niku nyalahke asbab, nyalahke sebab. Niki bolak-balik. Nggih, macam-macam nggih. Mulai napa mawon, kula panjenengan seneng nyalahke asbab, nyalahke sebab. Piye mang anakmu kok iso jeblok? Ya ora mbok awasi. Niku sebab. Semoten wonten jane wong sinau tasawuf niku wis ora ana sebab niku wis ora. Sebab niku wis ora ana. Sing wonten namung Gusti Allah. Dewi piye mantenan kok iso telat iki? Mari ngenteni kowe. Nah niku nyalahne sebab. Mantenan kok telat iki mergo diparingi telat kali Gusti Allah, mergo Gusti Allah kagungan sifat qahar, maksa. Dewi pun kula jelaske. Wonten sinaune lha dhewe sebelah bal. Sawahmu ora panen kan? Wis tak tokne ora tak lebih. Dadi sing mare ora panen niku ora dilebih. Makane kula matur ngaji niki mengke ora padha karo kebiasaane masyarakat. Mangke wis tak wanek-wanek. Dadi kula ngomong bolak-balik, panen ora mergo mbok lebih, ora mergo diesel. Rada spesifik meneh. Sawahmu ora panen kan? Ora diesel rusak. Diesel hilang. Ditinggal Lampung hilang. Tadi marah hilang niku Gusti Allah mau apa ditinggal ning Lampung. Iki Gusti Allah nek pahame ade mendu karo Gusti Allah. Ilangi diesel niku mergo ditinggal ning Lampung. Ya goblok meneh kan lho. Makane kula omong bolak-balik ade niku goblok niku mergo bolak-balik nyalahke asbab utawa sebab. Niki jangan eling-eling tenan senajan ora padha karo masyarakat. Kowe ora duwe duit to Kang, ora aku wis 3 dina iki tokoku ora buka. Sing mari oleh duit rumangsane toko. Niku bukti lek bodoh goblok ae dene Gusti Allah niku. Dadi ora oleh duit mergo ora buka toko.
sirai mumet mergo urung ngopi. Lah ini wis mesti goblok kali Gus. Dengan kok Jawa lu mau to Gus. Mumet Pak Ndas kula. Lah napa kok mumet dereng ngopi? Wis kula mawon nggih bolak-balik ngoten. Padha goblok ini perkumpulan wong goblok kan terus sinau muga-muga pinter. Tapi bolak-balik nyalahke asbab niku bukti lek gobloke menungso. Nomor kali. Nomor 3, sakwali samugi bergantung kalian asbab. Niku yo tandha gobloke menungso kalih Gusti Allah. Ning dikak, yo kerja, nyapo tak kerja. Ora kerja yo nguntal apa keluarga kula. Rumangsane sing iso makani keluarga niku kerja bergantung niki. Goblok meneh. Nah niki lek diterangke ning ilmu syariat ning hukum masyarakat napa sing kula omong niki keliru. Ya makane kula teng ngajeng wau matur, kula badhe matur niki mengke sing tabrakan kalian hukum masyarakat. Gelem ra gelem ning kula kudu wani matur. Sakniki nggih kula rampung sing nomor 4 tondo lek mendo goblok kali Gusti Allah niku sering seneng utawa sering sedih mergo asbab. Kau tak contoh ini gua. Oh alah, diesel dadak rusak. Lu panen ora, sedih. Diesel murup seneng. Rumangsane seneng niku diesel murup niku mesti Pak. Rumangsane ngoten. Niku tondo lek gobloke menungso niku bergantung seneng sedih, sering seneng lan sering sedih kali asbab. Niki ngaji niku kula ndek nepot. Jenengan lek ngaji asli ini wis keduwuran malah mumet pisan. Niki kula ndek. Iki paham iki bukti lek dhewe niku goblok jan kali Gusti Allah. Lah goblok kali Gusti Allah niku peringkat goblok sing dhuwur dhewe. Saya arep ngomong pinter-pinteran jenengan sampeyan. Niki goblok ape sampeyan kok do pinter-pinteran. Sing pinter sinten Gus, sing ora ngaji do pinter-pinter. Soalnya ra gelem melok ngaji. Niki pentingnya ngaji. Jadi goro-goro ngaji ki ade ngerti lek awake dhewe niku goblok. Lah sing ora ngaji berarti berarti jenengan kudu ngurmati wong sing ora ngaji. Lek enek wong ora ngaji kok jenengan malah pegel niku wong. Yo niki kok wong pinter jenengan wong goblok kok terus wong goblok megeli wong pinter iki ora enek critane. Paham nggih maksud kula, Pak? Iki awak niku diasor-asor. Ora kok jenengan niku ngaji rumangsane luwih apik di mana sing ora ngaji. Sing ora ngaji niku malah luwih pinter. Lah sing jenengan sing ngaji niku duduh nilai panjenengan niku goblok. Kok kasar khusus tak balik meneh wong bahas goblok kok terus bapak-bapak ingkang goblok. Lah ngene ya ora apa, setet goblok niku kudu mandes. Ini paling kita bab gobloknya montek, nggak kata halus-halus. Paham nggih? Sekawal perkawis niki jenengan cekeli tenan. Lek ra pengen dicap goblok. Melawan soli goblok ning wonten 3, jahlul basit, jahlul murakkab, kali nomor 3 jahlul kalian Gusti Allah. Niki balik sing ten judul awal-awal. Jadi Gusti Allah niku lek wis ndelehne menungso niku kula selingi sekedhik kula bahas ning goblok. Pembahasannya Ibnu Athaillah sing bab niki mboten bahas goblok. Niki bahas lek Gusti Allah pun ndelehne kula panjenengan sami wonten suatu keadaan niku wajib kae dhewe niku karek menikmati keadaan itu. Serasa protes kan ora usah pengin pindah. Niki kula jelaske contoh-contoh masyarakat nomor 1. Wonten tiyang niku nomor 3 mungkin jenengan mesti mlebet setunggal niki. Kula cek setunggal-setunggal. Ben paham karo wong ya ben paham karo awake dhewe. Wonten tiyang niku kalih Gusti Allah. Niku diparingi panggenan. Wonten tiyang niku kalih Gusti Allah diparingi panggenan, ditempatkan pada suatu keadaan di mana dia berada pada lingkungan tolabul ilmi. Guru, kiai, ustadz, santri. Niku orang-orang yang ditempatkan oleh Allah dalam lingkungan tolabul ilmi. Kateke nomor 1.
Tiang ingkang diparingi, tiang ingkang diselehne kalih Gusti Allah wonten panggenan thalabul ilmi. Terus kalian Gusti Allah tiang niku sampun dicukupne urusan dunyane. Akhiratnya wis jelas ora ilang. Dadi kula wangsuli, wonten tiang niku didelehne kalih Gusti Allah panggenan utawa pekerjaan wonten lingkungan thalabul ilmi. Contoh guru, kiai, santri, ustadz. Terus tiang niku dicukupi dunyane karo Gusti Allah lan urusan agamane mboten ilang, mboten rusak. Maka tiang niku wau ora usah pengen pindah teko dunia utawa lingkungan thalabul ilmi menika, mergo donyane wis dicukupi, ngibadahe ora ilang. Ngene sakniki jenengan pirsa, wis ora usah jenengan iri karo kiai. Mane kula niki yakin kalih kitab niki. Kula niki nggih jenengan lek derek kula ngono lek betah ngono ora apa-apa. Kula niki baluhur ngaji tafsir. Bar ngasar ngaji hikam. Bar maghrib kula ngaji fikih. Bar isya kadang-kadang sik ana acara ngaji ning jowo. Jangan kuat nututi kula seminggu ngoten mawon ora apa-apa. Terus ngaji silo ngeten iki. Mulai setruk akeh jenengan. Aku nekok kene terus, ayo ora apa-apa. Jadi jam 1 atau jam 2. Engko ngajine jam 4 atau jam 5. Kadang isak jam setengah. Mungkin bar maghrib dugi isak. Makane isake pondok niku setengah 8. Lek kula dereng bar ngaji urung diisak. Nggih, bar isak kadang-kadang sik enek ngaji. Lah, tiang-tiang sing ngeten iki terus donyane dicukupi, urusan agamane ora rusak, niku rasa pengen pindah. Terus kalau kula niku terus ora usah, terus kula niki pengen nglamar pekerjaan, lek isuk kula kerja ten perusahaan wis ora usah. Sing ngoten niku malah didukani karo Gusti Allah. Makanya saat ini jenengan wis ora oleh iri karo kiai, wis ora oleh kiai bondone akeh, donyane akeh. Jenengan lek pengen donyane akeh ya dadi kiai. Ning syaratnya ya gelem mulang. Kalau jenengan iri karo kiai ini tok ning jenengan ora gelem mulang. Niku bengi mengke sik nglakoni ubudiah sanes wis. Malah donya niku dicukupi sak lumrah. Sing nomor kali. Kalau niku ngopeni pitik mau ning batine apa? Nggih mboten. Ngopeni pitik, ngopeni wedhus ning batine mboten. Enak. Dan saat ini kula ngopeni santri kok ning batine iki mbok yo lucu tak protes. Tiang-tiang pasis niku ngopeni wedhus kok ning batine Gusti kula ngopeni santri kok ning batine. Lah nek wong niku iri kali kiai, apa teng dadi kiai buka pondok. Lah kula ikune mboten mumpuni Gus. Lah ora mumpuni ora sangeloke kiai kok goblok ora wis ngoten. Paham nggih? Oh kiai mobil anyar. Kiai mobil anyar ora bener. Wis ngono bareng malah ngrasani iki piye meneh wong sana. Jenengan sing nomor sekawan kuwatah wong termasuk ora kiai. Nomor sak terus iki. Wong niku ngrasani wong niku gebak, ngrasani kiai yo gebak. Meneh pegel karo kiai niku gebak. Saniki pertanyaane, kiai niku mbok pegelono kaya apa? Ora ketang sithik kan tetep ning apike to, Pak. Ya minimal ya tau mulang ngaji, mimpin dzikir fidak, mimpin tahlilan ngoten nggih. Nah, wonten ten lingkungane Aedo niku tiyang sing jelas-jelas ahli maksiat. Tukang ngombe, tukang dadu macam-macam. Jadi maksud kula ngeten, lek enek wong niku ngrasani kancamu, ngrasani tanggamu sak jam niku betah. Saiki jenengan walik mau. Kang, kowe ngrasani kiai sak jam betah. Saiki kowe ngrasani tukang-tukang korupsi ki ya iso ora sak jam tandas. Kan iki dadi pertanyaan sing aneh. Kowe ngrasani kiai sak jam iso, ngrasani wong sing tukang ahli maksiat sak jam kok ora iso. Padahal kalau mau ditimbang tingkat keapiannya rakitang sidik tetap eneng api kiai. Ini mah jenengan butuh lah kali kiai kan betul. Nggih mboten? Dadi pun boten sah diprotes. Tiyang niku wonten nggih. Niki kula duduhke pomo
sinau IPS niku oleh SD. Niki kula duduhne mata pencaharian. Wonten tiyang niku sing kalih Gusti Allah didelehne panggonan lek ora mulang ya diwolang. Makanya santri-santri rungokno wis ngaji hikam. Pokoke kowe iki ngaji donyamu dicukupi, mesti ya iso mangan ora keluwen, terus ibadahmu ora ilang. Kowe rasa pengen pindah teko panggonan lehmu nyantri, engko sadurunge dipindah dhewe karo Gusti Allah. Lah tandane lek dipindah piyambak kalih Gusti Allah pripun Gus? Sing mulang misal kula. Santri kula telas, terus renek bocah sing mondok ten kula. Nggih. Sing kanggone santri pondoke wis tutup. Wis ora oleh santri meneh, akhire tutup, santrine mulai kabeh, berarti wis ora ening ngaji ning kono, ora ana sinau ning kono. Berarti kiyaine kudu pindah teko keadaan sing mau wis didelehne karo Gusti Allah. Kudu pindah mbok dadi bakulan utawa mlebu kamar wirid tok sak pitrutis pokoke rezekine sing dicukupi ning dine to. Wis ngerti ya? Makane santri tambah tua aja tambah goblok. Terus kudu boyong wae. Engko wis wayahe boyong sing boyonge dhewe karo Gusti Allah. Pun, jadi ikhlas ning kono. Jadi wonten papat wae setunggal. Melazimi atau menikmati keadaan yang sudah diberikan Allah. Niki papat ini jangan cekel sampai rampung ngaji niki mengki. Nomor kali ikhlas kalian posisi utawa keadaan ingkang sampun ditetepne kalih Gusti Allah. 3 jaga tata kramane kalih Gusti Allah. Mesti mboten suudon. Misal santri ngeten, walah mondok ora wis ngene terus kapan lek mulih. Itu berarti mboten jaga tata kramane kalih Gusti Allah. Sing nomor sekawan gene wau, ojo pengen pindah, engko bakal dipindah dhewe karo Gusti Allah. Wis wayahe. Niku sing di tempat nih kalian Gusti Allah di lingkungan tolabul ini. Sing nomor kali, ini langsung saya paham kan. Wonten tiyang niku sing didelehne kalih Gusti Allah pada lingkungan pekerjaan. Contohnya dagang. Niki syarat ini. Dagang open-open wedhus niki mlebu niki. Dagang open-open wedhus, open-open sapi, supaya ora open-open babi nggih. Supaya dagang dan pekerjaan yang lainnya. Dieling-eling. Syaratnya pokoknya kali, pokoknya agamamu gak rusak, terus usahamu kuwi ora nyedeki keharaman, ora rasa pengen pindah, ora rasa kemlinti, menak kok gusan semoja ngaji, donone dicukupi, aku tak pengen kok gusan, ora rasa kemelentus, kowe iki luwih apik timbangane kula. Paham? Jadi jenengan itu didelehne kalih Gusti Allah pada posisi jenengan itu nyambut gawe. Mbah niku pedagang, ngingu wedhus, ngingu sapi turute dengan catatan. Pokoknya pekerjaan panjenengan niku agamane slamet lan ora cedhak karo keharaman terusno rasa pengen pindah. Sing agamane mboten slamet pripun Gus niki kok dudoi. Jenengan gara-gara wedhus, jenengan gara-gara aluminium, 5 wektune ilang. Iki lek perlu aluminium tinggal. Bangkrut kabeh nek Gus ben ngerti kowe iki lek payahe graji kuwi wayahe adan tinggalan blok goblok ngono. Ini bahas goblok malah iki. Dadi ben paham. Wah, masjid ku wontar-wentar wis ora mleren, sreng. Nanti kan, bulan berapa wedhus maten sesuk seeneng. Wedhus ora dipakani saiki bongko. Ora kowe sing bongko. Apa Pak? Itu kan suara apa ngaji. Pak Kadir. Makane, kalau matur ten ngaji wis tak lambangi. Iki engko mesti urusane karo bedo karo masyarakat. Wani rawani tak omongi. Kok bar ngaji niki sesuk lho diparani suwe Gus. Ibu-ibu, bapak-bapak RT loro karo ngajine jenengan ora cocok. Lah goblok-goblok ning kakek. Ora apa-apa, aku bar ngajine tambah seneng. Berarti jenengan wasiat ngaji kali kula. Nggih ngoten nggih. Ning aja arep-arep ngundang aku belum teko. Aku kok moyo. Tadi lek enek nganu Pak. Wis tak omong bolak-balik ten pundi-pundi ngeten iki. Lek kulitmu ki reget, mbok sabun, ya dikata iki. Kulitmu reget, mbok sabun. Gara-gara mbok sabun kuwi kulitmu mlecet.
Kuwi sing salah kulitmu apa sabune? Jawab nih. Sing salah kulitmu apa sabune? Berarti lek terus diresiki ngene iki terus jenengan pegel kali kula, berarti ya suwi mawon. Paham ya? Maksud kula paham ya? Indralah kalau dinten niku wae kok ditugasne Gusti Allah kon ngomong rada banter ngeten iki. Lah lek atoh teko keharaman, atoh teko ngrusak agama, leh mubakulan iku terusno. Niki makanya kula matur fungsine wirid ten mriki. Makanya jenengan urusan kali ibadah wajib 5 waktu kali rukun Islam, sing nomor kali jenengan kedah kagungan wirid. Contoh, ibu-ibu niku kagungan yasinan. Saben malam Jumat. Gara-gara penggaweane panjenengan, jenengan kelangan yasinan secara terus-menerus, lek pisan pindho ora teko yasinan ra apa-apa. Ning gara-gara pekerjaanmu niki yasinanmu ilang terus, utawa akeh ilange timbangane tekoni. Penggaweanmu niku tinggal. Mergo jenengan berarti ora dicocoki karo Gusti Allah manggon ning panggonan kuwi, ngoten lho. Paham nggih? Maksud kula paham? Ngopeni wedhus bendina golek ramban wedhus niku njupuk godhong tandurane wong sing ora taren sing akhire ndadekne kekaroman. Niku mending wedhusmu mati wae kok. Oh, rasa gremang-gremeng sing nglakoni dadi istighfar ngono rasa gremang-gremeng. Mari jenengan ngatos-ngatos Bang, golek barang halal ki angel. Ada klebon barang haram sithik ibadah ditanggung nih, angel. Makane napa niku kanca-kanca sering kula eling. Sing lanang-lanang cemat-cemut njupuk rokok ya kulinakno ngomong. Mbok menawa kuwi sing mbok jaluk rokok ki ora ikhlas. Niku minimal kan rokoke kan. Saya ning akate lho, ning akate. Gus mboten wonten bermasalah. Piye ra bermasalah ki. Kowe karo bojomu mbiyen eling-eling. Kuwi lak barang haram kok bojomu ki mbok temek kan dadine haram. Barang mesti akate demek dadi pahala. Lah dadine pahala gara-gara akad apa gara-gara apa? Kan iki gara-gara akad. Lah rokok iki haram lek mbok jupuk ora taren. Nek kowe ngomong kan rokok kan yo dadi kalah. Paham ya? Jadi hati-hati sangat lah, hati-hati sangat. Golek barang halal niku angel. Terus aja diwale Pak Agus, nyambut gawe golek sing haram angel kok golek sing halal. Wis repot meneh niku sumat nomor piro wis ora paham. Tadi lek dagangmu, lek pekerjaanmu kuwi ngalang-alangi teko ngibadahmu marang Gusti Allah lan ngilangi wirid-wiridmu, wis tinggalan pekerjaanmu. Yakin tinggal. Gusti Allah mboten ndelek jenengan ten mriku. Jenengan niku kagungan wirid macam-macam. Napa malam Jumat ziarah makam, mesti kagungan wirid. Gara-gara penggaweanmu niku wirid-wiridmu niku akeh sing ilang. Yakin kula hakul yakin pekerjaanmu niku mesti mboten dibarokahi kalih Gusti Allah. Mungkin muda rukun Islam, zakat, poso kuli tukang. Iku wonten dispensasi ini, lek sekiranya kowe ra kuat oleh mokel. Ning wonten tiyang niku kudune kuat poso ning dhek mokel, maka pekerjaan kuwi yakin wis ora mungkin berkah. Pimpinan katene lho. Intine pekerjaan niku ora bakal ngrusoi syariat agamamu. Lek penggaweanmu kuwi ngrusoi syariat agamamu, yakin berarti Gusti Allah ora ndelehne ning kono sakjane kowe iki. Piye ceritane wae? Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Mung dikono ibadah malah kon nyambut gawe. Piye to iki? Gusti Allah pemanu. Dadi sing kados ngoten niku panjenengan ora usah nunggu dipindah karo Gusti Allah, panjenengan kudu pindah dhewe. Nggih, kalau jelas nggih, bentang Pak. Jenengan niku kerja, jenengan niku dagang. Jenengan dagang saben dhuwur tokone ditutup utawa dikongkon nunggu tiyang utawa piye ceritane jenengan pas dagang seiso jamaah. Jenengan ditinggal dagang yasinane ora ilang. Pokoke agamane ora ilang, ora rusak gara-gara penggaweanmu. Nging wedhus golek rambanan jamaahnya tetep laku.
malam Jumat, malam Sabtu ngaji ini tetap mlaku. Niku penggawean jenengan rasa mbok tinggal. Mergo ngibadahmu ning kono. Mangane kula niku sering ngomong-ngomong kali jamaah Gus, ngapunten kula pun dangu mboten nderek panjenengan, mbok niku ngaji, mbok niku napa. Mboten napa-napa kan wong ibadah jenengan nggih kados ngoten niku. Pokoke dengan catatan maksud kula matur ora apa-apa terang ibadah dhewe-dhewe. Niku pokoke sing jenengan lampahi niku ora ngrusak agama, ora cedak marang keharaman. Niku ora apa-apa. Tapi lek jenengan ora rusak agamane, ora cedak karo keharaman, jenengan rasa pindah. Maksudnya rasa pindah ki kerja kok sebabulan ini kita terus dunia kula akhirat kula ora kecandak blas. Mboten niku ngibadahi jenengan ten mriku. Sing penting ibadahe ora rusak, ora cedak karo keharaman. Niku rasa pengen pindah dadi imam masjid, rasa pindah dadi wong sing bendina ngaji mboten usah. Ning lek panjenengan ten ngisor suwe jenengan Pak. Ning panjenengan lek dagang utawa kerja niku nyedak ning marang keharaman lan ngrusak agamane panjenengan, jenengan kudu pindah dhewe rasa ngenteni dipindah karo Gusti Allah. Lek ngenteni dipindah karo Gusti Allah malah lara kabeh. Jenengan contoh niki contoh ben jenengan paham. Lek dipindah Gusti Allah itu mesti dipaksa. Jenengan kerja mawon. Kerja menumpukne duit terus sampai lali sholat jamaah. Karo Gusti Allah ditokne jenengan ora pindah-pindah haram ora apa-apa sing ning keluarga ayem. Sekali nek Gusti Allah pengen pindah panjenengan diparingi gerah saomah brek sehingga tokone utawa pegawaian mau ora iso dicandak suwene setahun. Emang yang rugi. Nggih, ngerti paham ini nggih. Nggih, nomor kali. Nomor 3, sami mawon. Ukuran ini pokoknya agamanya ora rusak kalih urusan keharaman. Sing nomor 3 dadi pegawai, dadi pejabat. Dadi pegawai, dadi pejabat. Niku pokoknya kok ora cedak karo keharaman. Berarti jenengan terus nih mawon dadi pejabat nih. Sing dadi polisi, dados polisi sing saya. Dados tentara, dadi tentara sing apik. Dadi PNS, dados PNS sing apik. Lek dadi PNS penggaweane ning kono kelebu sing haram-haram. Misal melok ngedolke barang colongan aset-aset kabupaten sing kudune dikelola didol lewat mburi sehingga batine iso mlebu sangune dhek. Wis macam-macam pokoke ning kono mambu-mambu keharaman lan ngibadahe terbengkalai wabil khusus 5 wektu umume wirid-wirite moko metu. Wah mungkin kalau metu keng PNS kerja nopo Bos, masyaallah. Wis kerja, pokoke tetep mangan. Kula lek bapak kan ngeten mboten saged diengkel. Saes. Wong kula soal kula niki bojo kula yo metu teko PNS. Bojo kula niku PNS ning anak ora keramu. Pertanyaan kula gampang, kowe milih PNS lu milih aku? Kula ngoten. Kula sing ganteng kok, wong rapine payu lho. Ayo sing ngono, bojoku terus wedi kula medal PNS mawon ngono. Nggih sampai sani yo mangan kula niki. Mergo bojo kula kerja PNS ninggalke anak, ninggalke bojo, rumah tangga ora komplit. Dadi bojo kula medal PNS. Dadi kula ngomong ngeten niku ora mung cangkeman kok, kula wis nglakoni. Jadi akeh wong iso ngomong nglakoni kondisi kula pun nglakoni. Bojo kula niku pangkate golongane kula mboten pati balik, buyun mestine paham. Bojo kula niku pun 3A mboten 3B. Dengan usia sing nembe 28 pada waktu itu, 28 Jadi karirnya bojo kula sampai teko pangkat golongan sing dhuwur terus saged wis metu wae lah. Kula mboten paham, buyun sing paham nggih buyun 3A niku bak gajine niku 3A 3B gajine. Buyun sing paham kula mboten paham. Pinten buyun? 3,5 wonten. 3A wonten nggih. Metu. Bojo kula 3A 3B metu. Jadi pokoknya ukuran ini ku agamamu ora rusak, keharaman ora nyanding kowe. Kuwi penggawean iki lakonono. Mergo Gusti Allah ndelehne ibadahmu ning ten mriku niku. Ngingu wedhus, ngingu sapi. Pokoknya ibadahmu agamamu ora rusak. Terus nek mau pen-pen wedhus sapi kuwi ngedoi teko keharaman, kuwi terusno. Ora usah pengen mboten mau pen wedhus
Sani wapi, mboten Gus kula saniki aluminium mawon. Lah napa soalé? Seketane rapati badeni tapi yo kleru, ngoten iki kleru. Lah lek pripun kula gara-gara ngono wedhus niku jamaah kula ketinggalan terus. Sae. Nek jenengan ngingoni wedhus ngingoni sapi jamaahmu istiqomah tetep ora ilang, ning ora grandong rambanane tanggane, kowe harome ora eling niku terus noleh ngopeni wedhus karo sapi. Paham to? Ngoten. Jadi dunia niku penak sing mari angel napa uteke awake dhewe. Contoh kon angel niku piye? Kula terus lek ra ngopeni wedhus terus kula ngopeni opo Gus. Urip kula mengke terus bener. Niku sing mari angel uripe napa uteke? Uteke urung dilakoni wis mbok pikir. Niki sing kula nate jelasin dumateng panjenengan nggih bab niki. Tiyang niku ora iso salate kusuk. Mergo uteke niku sing dipikir engko karo mau. Pokoke saben-saben wong sing sik kakean mikir mau karo engko, kuwi apa ora iso fokus. Jenengan ngajine mikir engko, ya wis ramena. Engko bengi jam 1 aku budal nang Surabaya, ya mene sik ngaji iki kok sing ngeterne sapa, numpak apa niku engko sing mbok pikir. Utawa mau wis ngaji, mung mikir mau. Iya, mau kalau soal Indonesia ke bulan, bal-balan dipikir, padahal wis lewat. Ini gue sing dadekne urip aja ini mboten saged fokus niku kakean mikir mau lan Makanya bahasane wong tasawuf niku mau karo engko niku gak enek. Donya niku ya sakniki-niki. Guyonane wong-wong sing sok piye Kang? Mikir sesuk, ya terus sik kok mikir mikir sesuk. Iya ono penere sik. Ane mergo sing ngomong begudal mergo rapatin dengan percaya. Dadi kuncine agamane ora rusak, ora cedhak karo keharaman. Kuwi terusno, kerja kowe terusno. Nek mulai nyedak-nyedaki subhat, mulai nyedak-nyedaki haram, ibadahmu 5 waktu khususnya kelangan tinggalan. Yakin tinggalan. Gusti Allah nulungi panjenengan kok. Ora usah wedi karo Gusti Allah. Wis kenalan karo Gusti Allah kok sing wedi wae. Sing nomor sak teruse. Gusti Allah ndelehne panjenengan ing dalam keadaan fakir. Fakir niku ngeten. Fakir niku kebutuhan sedina niku 15.000. Panjenengan mung iso golek 6.000, dadi kurang pira? 9.000 niku jenengan fakir. Kebutuhan rumah tanggane kanggo anak, kanggo bojo sedina kuwi 20.000. Jenengan iso kerja mung oleh 10.000, berarti kurang 10.000 niku namine fakir, wong sing kekurangan. Mbok fakir, mbok miskin padha wae, pokoke wong sing kekurangan. Wong sing kekurangan wonten jamaah mriki lek wonten. Wong sing sik kekurangan, rumakna tenan. Wong sing sik kekurangan, tapi ngibadahmu ora cacat, wirid-wiridmu ora ilang, ngaji-ngajimu ora ilang, kuwi wis ikhlasno nikmatono posisimu sing fakir utawa miskin. Sampai engko Gusti Allah mindah posisimu mbok dadi sugih utawa dadi mati. Dadi jenengan ora usah dieling-eling. Maksudnya jenengan cepne tenan iki. Jenengan ora usah mulai sakniki jenengan ora usah ndonga ya Allah, panjenengan paringi kula rejeki ingkang kathah sehingga kula sugih. Jenengan lek ndonga ngono berarti jenengan ku protes ning Gusti Allah, jenengan pengen pindah. Paham nggih? Maksud kula paham. Ya angel iki dilakon. Wong melarat kok kon seneng piye perusahaan. Yo niki ilmune ngono lho. Makanya kalau matur ten ngajeng ngomong mesti tabrakan kali hukumnya masyarakat. Lah, delalah kalau sakit ngomong ini rada ora objektif. Delalah kalau niki ditakdir kali Gusti Allah dadi wong sugih, jenengan dadi wong melarat. Ning lek jenengan pengen pirsa, kula riyin sadurunge jenengan fakir. Kula niki nggih tau ngalami fase-fase di mana saya ini fakir. Kula ra duwe penggawean, bayare bojo kula entek mung dienggo tuku susune anak. Dadi kula niku rokok mau ditukokne maratuwa niku wis ngalami. Jadi kula niku sedina dijatah kali maratuwa niku rokok ngeten iki saada. Kula niku tuku rokok men ra kuat, kula ya wis ngalami. Kula ya wis dinikmati ngoten mawon. Sing penting jenengan pomo ndonga ya Allah panjenengan paringi rejeki kula ingkang berkah. Mumpun ngoten to. Mergo lek jenengan tambahi kathah lan berkah,
Berarti panjenengan itu pengen ngindari posisi sing sakniki sampun diparingi kalih Gusti Allah. Mane kula omong-omongan, niki mau omong-omongan. Omongan jadi ora kok podo niki jenengan bentang paham. Ane wong Jawa sing krungu ngaji niki setengah-setengah dadine bledru wis sembuh. Contoh, kula niki Gusti Allah, gampangane ngoten, jenengan umat iki omong-omongan. Jenengan iki melarat, pengen sugih, jenengan donga. Gusti kula mbok diparingi sugih. Terus kula tanglet Gusti Allah teko. Kowe sugih mbok nggo apa to, Le? Ya mengke kula lek sugih nggih kersane saged sedekah. Kersane kula saged ibadah. Lah kowe melarat ki ora iso sedekah, saged. Lah ora iso ibadah, nggih saged. Lah nyapa kok pengen sugih? Oke nggih, pun melarat mawon. Mesti ngono jawabane jenengan. Ayo diangen-angen. Niku sing melarat, sakniki sing lara. Sing lara ndonga, ya Allah, kula pengen sehat ya Allah, kula pengen kuat ya Allah. Terus kula Gusti Allah tekok ngene. Lah lek wis sehat, lek wis kuat artinya apa, Le? Ya kula pengen ibadah kali panjenengan ya Allah. Lah kowe lara ki pokoke kowe ikhlas karo ngubungi tasbih klebu ibadah ora? Nggih. Lah kaya ngapa pengen sehat barang? Nggih pun sakit mawon pun mesti ngoten menungso niku sakjane pomo paham. Jenengan ora ikhlas karo keadaan niku sebabnya napa? Sebabnya lingkungan, pun to. Makane tambah akeh lehmu amor lingkungan, uripmu niku tambah sumpek. Niki ngaji wong hakikat lho, wong tasawuf nggih. Mergo jenengan kulino urip karo lingkunganku sehat, aku kok lara, gak adil lho pangeran iki. Mboten ngoten mikire. Makane semakin panjenengan urip kalih wong, tergantung karo wong, uteke jenengan mesti kristat, mesti uteke jenengan mesti owah. Mergo sing jenengan delok niku mesti wong. Boten jenengan boten delok piyambak ya. Makane ngeten rumusé. Didik anak nggih ngoten nggih. Didik anak nggih ngoten. Anak niku kagungan potensi dhewe-dhewe. Anak niku kagungan potensi dhewe-dhewe. Kula kalih Pak Tarmuji wonten nonton. Putrane Pak Tarmuji sing Bajeng niku sarengan kula. Pun didik anak nggih ngoten. Ora usah dipadak-padake. Enek tiyang niku umur 24 wis sukses. Enek wong niku umur 30 lagi rabi. Enek wong niku umur 35 lagi rabi, selikur rabi yo enek. Ning awake dhewe didik anak ora ngono kok. Alah lele kapan rabimu? Tanggamu umur selikur wis rabi. Lho anak niku duwe jatah sukses dhewe. Menungso nggih ngoten. Lah awake dhewe niku tambah suwe amon masyarakat, tambah gento, tambah goblok. Ini jenengan jenengan ora iso milih awake dhewe kok. Standar urip niku jenengan cocok nih karo lingkungan. Lingkunganku sehat, aku kok loro. Maka hukum manusia yang baik itu adalah sehat. Urung karuan. Lek Gusti Allah mitahne kowe kudu loro, sing apik loro ya arep piye kowe. Niku carane kenalan kali Gusti Allah ngoten niku kula mboten ngapus kula wis ngalami. Dadi tiyang niku lek pun mukasyafah saged mresani Gusti Allah. Setuwaya pinaringane Gusti Allah niku mesti sae kagem panjenengan. Melarat, yo niku apik kangge panjenengan, takdire pangeran niku memang jenengan ditakdire melarat. Makanya pas ketika di posisi fakir atau di posisi miskin, niku wonten kanca kula jamaah kula sebuta butuh kali kula niku nembe diparingi fakir kali Gusti Allah. Niku mumpun jenengan nikmati mawon masa-masa fakire panjenengan. Pokoke ibadahmu ora ilang khususnya 5 waktu. Terus kowe yo ora cedak-cedak karo keharaman. Misalnya ngeten, gara-gara fakir jenengan bakul sabu. Nah niku wis bahaya. Pokoke jenengan niku miskin fakir, tapi jenengan niku ibadahe ora rusak. Ngaji men Sabtu nderek, Sabtu pon akad wakil nderek mujadahan. Lek kula ngaji ten pundi jenengan saged nderek. Kuwi rasa protes ning Gusti Allah jenengan dadi pengen sugih. Jenengan mengko lek sugih ora iso jamin jenengan sik gelem melok ngaji Sabtu atau Jumat malam Sabtu pon akad wagi melok ngaji, kula ngaji ten pundi mawon jenengan wis wegah melok. Kira-kira ngono. Buktine sakniki pun wonten sing nderek kula ngaji niku ora enek wong sugih, sing wong melarat kabeh.
Enak melok ngaji Gusan mesti mangan. Lah iki bukti lek melarat. Ngopo kowe njaluk sugih iki ngopo? Kowe kok lek sugih malah ra gelem melok ngaji aku ngono lho blok-blok. Sing ojo pinter ngoten ndelok Gusti Allah. Pak nggih, Pak, nggih. Kowe judule goblok ngaji niki nggih. Nggih, matur suwun iki judule goblok. Terakhir. Niku sing zahir. Sakniki sing batin. Wonten tiyang niku diparingi keadaan kalih Gusti Allah, atine sedih, atine sumpek. Atine sedih, atine sumpek. Tanpa sebab apapun. Iki sempun, ati sumpek, ati sedih dienggo selawatan, dienggo zikir pun. Wis rasa pengen pindah teko sumpek nih. Ati kok sumpek nyabul. Tanggone metu ning kafe, muga-muga ning kafe ketemu karo pura-pura lonte-lonte iso plop atiku ya wis tambah rumpek. Wis tak metu ning warung kok menawa ketemu karo cah-cah wis tambah ruwet. Kowe lek atine sedih sumpek niku wis meneng ning omah dikatahi istighfar, dikatahi selawat dumateng Kanjeng Nabi pun. Sampai Gusti Allah ku mindah keadaanmu dhewe teko sedih sumpek ning seneng. Mergo rumusé ngeten. Sing sapa wonge kuwi kenal karo Gusti Allah. Iki rumus terakhir kula matur. Sing sapa wonge kenal karo Gusti Allah, mesti wong kuwi engko cinta dumateng Gusti Allah utawa tresno marang Gusti Allah. Nek diwalik, wong tresno karo Gusti Allah, mesti wong kuwi kenal karo Gusti Allah. Wong sing kenal lan tresno karo Gusti Allah, mesti wong kuwi seneng karo pilihane Gusti Allah. Niku rumus. Semakin panjenenganku kakean protes, semakin panjenenganku kakean ngeluh, berarti panjenenganku semakin jauh lan semakin ora kenal karo Gusti Allah. Ini rumus terakhir. Kanggo wong-wong fakir sing pengen sugih niku wae. Pokoknya kondisi nopo kemawon panjenengan nikmati selama tidak berhubungan dengan cacatnya ibadah dan mendekati kepada keharaman. Poin loro niku mboten wonten ten penggaweane panjenengan, laksanakan karena itu ibadahnya panjenengan. Sing fakir nggih ngoten, kowe melarat, kowe lara. Tak omong bolak-balik to niki. Nek leh mengubengi tasbih kuwi luwih akeh timbangane kowe sehat, maka nikmati sakitmu ora sapengen sehat sampai Gusti Allah kok nyihati awakmu dhewe. Lah mboten ikhtiar, Gus. Ikhtiar niku wajibe menungso. Dadi pangel nggih sinau ngeten iki angel. Dadi ikhtiar niku lek panjenengan niku tarah menungso, wajib niku ikhtiar golek tamba rono, golek tamba rene. Ning ati niku aja tau ngeluh mergo diparingi lara. Niki bedane tipis sanget. Rata-rata tiyang sing awam, tiyang sing boten paham, golek tamba niku ben mari. Sami niki kalau jelas niki jeru nggih, jeru saya. Sami tiyang niku ndonga niku mesti pengen kabul. Jangan-jangan. Wong ndonga niku mesti pengen kabul, padahal kleru. Wong ndonga niku nduduhne lek menungso niku cilik, menungso niku ora iso apa-apa tanpa pitulungane Gusti Allah. Sing muni ngoten niku ati. Makane jenengan ku ndonga kaya apa, ning lek ati niku ora rumangsa cilik, jenengan gelem ndonga lek pas butuh tok, berarti jenengan niku budaki Gusti Allah. Gusti Allah mbok kon manut karo karepmu. Kudune sing manut iku awake dhewe manut kalih Gusti Allah. Pun dugi mriki paham iki. Dadi jenengan ndonga niku aja kanggo kabul, tapi jenengan ndonga niku kangge duduh nilai panjenengan niku makhluk sing cilik, ora iso apa-apa lek ora dibantu karo Gusti Allah. Dadi wong niku kula panjenengan niku ndonga, Gusti Allah niku seneng. Oh alah kowe sing nganggep aku bendoromu to le. Ngoten lho. Coba jenengan bayang, wonten anak sing ora gelem sowan karo panjenengan blas. Ya mesti ngeluh to Pak jenengan. Enek anak sithik-sithik ngalem Pak, aku ora duwe Pak, nyuwun duwe Pak. Seneng jenengan. Lah awake dhewe ndonga niku aja kanggo kabel, sami mawon. Wong lara berobat. Aja duweni keyakinan, aja duweni napa nggih
kepastian lek obat niki mesti marekne lara ning jenengan. Ning jenengan duduh ning Gusti Allah, lek niki wajib menungso niku ikhtiar. Iki bahasa tasawuf, mulai basane syariat dhewe meneh. Lah niki jenengan kula jak sinau bahasa-bahasa tasawuf, bahasa-bahasa hakikat. Mbuh pun dugi napa dereng utek lan manahe panjenengan mung niki wong majelis ngaji hikam teko ora teko ya kudu siap teko. Lek ngaji wong syariat mboten ngoten. Lek ngaji wong syariat kowe golek tombo kuwi yakin kuwi separo mari. Ngoten nek wong syariat. Sing separo engko Gusti Allah kan ngoten to. Padahal dhewe pun kula jelasne, wong sing gabung ning separo tingkat keberhasilan itu dipengaruhi oleh separuh ikhtiar mulang separuh Gusti Allah niku jenenge wong munafik. Ini pun kula jelasne mboten dibahas melih. Makanya jenengan lek pun sinau tasawuf ikhtiar nambah ning wong loro niku ikhtiare panjenengan mergo wajibe manungsa niku ikhtiar. Tapi ning atine dijaga tenanan, lek niku namung ikhtiare manungsa ning awake dhewe rasa pengin duwe keyakinan lek marine teko lek berobat niku. Mergo lek marine teko berobat niku berarti awake dhewe meksa Gusti Allah pindah dari satu keadaan ke keadaan yang lain. Selama loro kuwi ora ninggalke agama lan nyedaki pada kekaroman nikmatan posisi loro niku. Paham sampeyan iki? Mugi-mugi manfaat sing badhe ditangrete kula sumanggaken ing ditutup riyen kalih kafaratul majelis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa atubu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.